Lah Nabi Musa nangke tangklet mbek pangeran. Gusti, kula niku kepengin tangklet mbek jenengan. Ndak jenengan tenan ngekek rezeki wong sak donya. Carane piye, Cek? Terus walhasil Nabi Musa kon nutuk watu. Watu ditutuk pecah. Kon nutuk meneh, pecah meneh. Kon nutuk meneh, pecah meneh sampai ping 7. Tengah-tengahnya pecahan terakhir ana kewan uget-uget lemah. Ning kono iku ya mangan, ya dhe anak bojo ya damai. Jadi Nabi Musa iki ambekane piye? Mangane konti. Terus jare pangeran, ngerti to sak kowe? Ya aku ora lali, mulane ya iso dhe anak turun jare. Kewan sing ning jero watu ne ya duwe anak turun. Mulane kula nate cerita pas ngaji Hikam enjing niki kita korup ketemu pangeran jing ben. Niku dawuh Sayyidina Ali, dawuh sahabat, semua sahabat nate dawuh niku. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Temak sing masyhur iku, sing masyhur dawuh iku Sayyidina Ali. Umpama sok ben nek kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah. Jare Sayyidina Ali saking PD-ne secara ilmu. Lah kok kan tambah sepundi? Misale nggih, kula nyontokno nggih. Ini nyata. Misalnya jengben kulo mati, si Dinali jengben kapundut sedanten. Jadi sahabat agak guyonan ini. Misalnya malaikat neng langit nyerita no kekuasaan Allah neng langit ono Zabarjat, wah hebatnya Paul Zabarjat, ono marmer rupane biru, ono giok, wah langit tuh hebat ajaib. Kau ono neng bumi ono, kalau langit tuh terkenal gue nih Zabarjat, gue nih Zamrud, gue nih Feros, gue nih batu-batu mulia. Jadi sahabat, ini sahabat saya Dinali. Lha iku nunjuk napa? Malaikate ditakoki iku nunjuk napa? Nunjukno kekuasaane Allah. Sidin Ali crito, ning bumi iku ana nyamuk. Ya nyamuk elek ya nyamuk. Kuwi iku cuwilik, ana bolongane. Ya meteng. Ya ana ususe. Ususe ya ana kumane. Wah iku ora iso ana wong gawe. Mesthi kekuasaane Allah. Akhire malaikate manung-manung iku ya aneh juga, iku ya ajaib juga. Wah, jadi setiap cerita hebat neng alam malakut, neng alam langit, yo iso diceritani hebat neng alam bumi. Karena malaikat yo iso bayangno gawe nyamuk, ora iso bayangno gawe cacing. Lho nyamuk yo selingkuh kan, yo ana alat kelamine, wong padha cilike ayo. Alat kelamine yo ana urate ayo misalnya. Iku berapa ribu urat. Gawe urate gajah cek gampang, urate napa? Nyamuk. Yo meteng. Engko ndoke yo ana pori-porine ning jero. Oleh gawe ku piye? Lho misale kebek malaikat cocokan ngono malaikate mesti gawe. Padha aneh kan. Mulane aku yo ora kepengin ning alam malaku jare sahabat wis cukup ayat ning bumi. Mulane kira usah kepengin dadi Abu Yazid Al-Busami muter-muter ning langit. Mulane kula ora seneng dadi wali sing munggah ning langit, tak pikir ora ana gunane. Mergo munggah ning langit yo delok kekuasaane Allah, ning bumi yo delok kekuasaan ya. Mulai dari Sidin Ali. Lah aku ada dududon alam malakut, imanku ya ora tambah. Ono sahabat takok. Lah maksudnya ora tambah piye wong tambah roh akeh? Ndak ra padha wae. Kabeh gelaran rahmate Allah, kekuasaane Allah. Mbok diterangno nganti mati kesimpulane ya sitok. Inna wa ala kulli syai'in qadir dari Sidin Ali. Mulane lauku sifal ghata mastatu yakinan. Mbok donya dibuka keyakinanku ya ora tambah. Lah disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi Allahul ladzi khalaqa nabas Allah sing gawe langit bumi terus wa minal ardi napa mislak terus ya tanaz zalul amru sak terusin. Mulane sampean dadi manusa nu sekali-kali pede imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok ajaib alam malakut, kowe kudune ya bangga ndelok ajaib alam bumi. Tapi kowe iku goblok ndelok nyamuk iku mbok anggap probleme tok. Engger nyokot mbok ceblek, mbok nyokot tambah nyamuk mangkel. Wong tak dudono ayat kok diceblek ilahe mlane. Mulane nyamuk iku nyokot wali ora pati minat. Perkarane ndekne iku iso dadi ayate pangeran tenan. Tapi nyokot iku semangat. Perkarane iki tak dudono kok malah gak paham. Lha disebut inna wa la yastahi ayat riba masalam ma ba'udutan fama fawqa.